senajan jamaah ya gak ngalami, tapi terkadang nang Allah iku dibimbing melalui ucapan sing gorong terjadi iku iso diucapno nang jamaah sing gak ngalami. Tepak lah iku Mas, tepak ngono ya, akhirnya tadi pemikiran, waduh aku wis ngomong ini wingi tepak, berapa hari kemudian ditepakno maneh, berapa hari kemudian ditepakno maneh. Nah niku wis sombong, wis ponga. Karena gurung ngalami kan Mas, ponga. Ngomong akeh wong, disisine nang Allah wis. Gak tepak. Oh, iku ngono akhirnya Mas gimana ya? Akhirnya, loh aku berapa kali ngomong ini tepak kok saiki gak tepak, iku didikane pangeran Mas. Walaupun belum jadi saksi ketemu Rasulullah malah dia belum enggak lah moko niku ilmune sing dirahasiana Allah iku lek wong biyen ngomong senajan gak gampang ditangkap akal ngono Mas ya makane ta lek kepengin wangi senajan kon gak dodol lenga wangi cedhek wong dodol lenga wangi ya iki ngono Mas ibaratnya cethok-cethokan ngene lho Mas golek guru sing tetep manis sing ngalami sing nglakoni engko kon keimbasan. Nah, ya iki sing sampeyan takokne iki. Nah, iku Mas, berapa kali memang nang Allah ditepakno lek wis ponga wonge ya, lek ponga wonge Mas, diisin-isine nang Allah. Luput wis ngono. Tapi lek wis berapa kali tepak-tepak terus diibaratno diutarano nang pangeran. Aku ngomong ini tepak balak-balik. Berarti iki duduk kebisananku iki. Hake Allah tambah ngene. Diterusno nang Allah, terus diuji dek iku. Gampang wis kepethuk-kepethuk sing dirahasiana Allah, termasuk nggih waktu lek wis ngucap ngono nang Allah kok digawe Isra Mi'raj wis. Anu Mas, niki berkaitan berkaitan barokah majelis ini terhadap lingkungan Mas. Nggih.